jeneng Patih Gondomana. Ya, pancen aku Patih Gondomana kuwi sapa? Putra Narendring Pringgondani. Braja Denta, aku Braja Musti. Yen kowe anak ratu negara Pringgondani, mulgake aku derekno sowan ana ngarasane wong tuamu. Ana bab pigati ingkang bakal tak andharake dimen aja nganti kedadean bentus ing antaraning negara Pringgondani kang sarta negara Ngastina. Aku wis ngerti akal buluse wong negara Ngastina. Kowe rene ijen tanpa rowan ketemu kelawan bapakku. Yen wis ketemu kelawan bapakku mok pateni. Nek bapakku mati, ratune mati negara Pringgondani bedah. Ya ngono ora? Lah salah. Sing racuni tembung kuwi sapa? Aku rene iki mung niat kepengin pedamen, ora duwe niat maneka warna. Mula kang saka mangkono sumingkira. Aku pengen ketemu kelawan wong tuamu. Sembodo, ambles bengkak dadane ilang nyawane Braja Denta, Braja Musti. Aja ngejak geger karo Gondomana. Aku mung kepengin becik, kepengin apik, kepengin rukun, kepengin guyub. Aja nganti dadi gegeran. Rasa kakang cangkemah. Braja Musti. Braja Denta.
nyawut kang katrajang ing cahana wadya sangkep kaprabontrang kang abro marakata Wiladara ora mung kalyen to sing jeneng Gandamana utawa Patih Gandamana kae murid dinasih saka ingkang sinuwun Prabu Pandhu Dewanata adiku kembar Brajadenta Brajamusti dinggo bal-balan dinggo gateng sirahe ya kakange Prabu Isawan putra Prabu Kala Tremboko Harimba Pambayun Pringgo kali tandingana Raden mandheg Raden